Halo semuanya, konco-konco Leon Gerit Yogyakarta, iki gelut-geluken. Potongan rambutku keren ra. Iki jenenge model potongan PT Mencari Cinta Sejati. Iki mesti oke sing do ngerti iki. Tapi ngene lur, iki ana sing luwih keren meneh, iki glomburiku iki. Toyota Kijang Super KF40 tahunnya tahun 90. Bodine lho wah jan nyenengke, kimpling muter, interiore resik tur wangi. Regane piro to? Cukup 20 juta wae. Daripada didit 20 juta tok tukokke PCE kan Mac. Ki gawanen mrene tak kei mobil keluarga iki wis tak jamin. Kowe lunga karo anak bojo tambah sadu. Terus wis ora bakal ana sing mengkeret meneh. Sing mengkeret apa to wis kuwi rahasia laki-laki. Wes saiki kanca-kanca Leon Gerit Yogyakarta sing minat karo mobil iki cukup hubungi nomor 0856 0115 kali 78. Oke, terima kasih dan sampai jumpa lagi.